Tuhan, ampunanmu kumohonkan, kurang dan salah menaatimu. Dunia isinya melalaikanku, tobatku luruskanlah jalanku. Tuhan, padamu hamba menyembah, beri petunjuk jalan lurus. Rahmatmu, berkahmu setiap waktu. Selamatku, pahalamu, surgaku. Tiada daya selain darimu, tetap rahmati kami dan berkat-Mu ku serahkan segalanya padamu. Damai selalu Engkau limpahkan, sembahku, sujudku hanya untuk-Mu. Lah iki mau Kang Gareng. Kuwi mau judulnya apa, Truk? Wah, iki judulnya ampunanmu. Wah iya, assalamualaikum Kang Gareng. Ya, waalaikumsalam, Truk. Waalaikumsalam, Truk. Ampunanmu. Ayo iki apa karo anu kae istighfar. Oh ngono, nyuwun pangampura ngarsane Gusti Allah. Lewat lagu ya, Truk. Iki lewat susunan kalimat sing ditembangke sing isine doa. Oh ngono ya, Truk. Jenenge berdoa iki manut tuntunane Gusti Allah iki ya, Truk. Awake dhewe diparingi tuntunan doa iki kalimate apik, susunane apik. Monggo nalika awake dhewe ndonga bebas ya saiso-iso kudu disusun kalimate ya sak apik-apike. Mulai iki mau Tuhan ampunanmu kumohonkan. Tegese iki awake dhewe nyuwun ana ngarsane Gusti Allah supaya diapura kabeh keluputane awake dhewe. Ngono. Kurang dan salah menaatimu. Awake dhewe iki nyatane bareng diteliti tenane awit cilik tekan saiki iki jebule iki nek diitung akeh kurange, akeh lupute, akeh salahe. Wah iya ya, Truk. Nah iya. Ora taat karo Gusti Allah kuwi apa meneh nalika awake dhewe ora sinau. Monggo petunjuk salah lan bener iki manggone ana nggon tuntunane Gusti Allah kuwi sing mbedakake antarane sing bener karo sing salah. Mula nalika awake dhewe ora tau sinau petunjuke ya potensi salah iki dadi akeh. Iya ya, Truk. Nah iya. Merga apa? Merga gelem ora gelem diakoni, ora diakoni Kang Gareng. Awake dhewe iki merga ya ketungkul isine donya kuwi mau sing nglaleke nyang awake dhewe. Ngono dadi lali ya, Truk. Ibarate mongko ning nggon donya iki lak jane iki awake dhewe iki lak dadi murid, dadi siswa, dadi mahasiswane Gusti Allah. Ngono, Truk. Ha iya. Sa sekolah iki awake dhewe belajarane sekolah kok, Truk. Ngono, Lah gurune sapa, Truk? Lho gurune Gusti sing Maha Kuwasa.
ngono. Allah Subhanahu wa taala yang maha tinggi, yang maha besar, yang maha tahu lho. Berarti awake dhewe iki gurune iki sing maha tahu lho, hebat ya. Iya. Oh, ngono ya, Tru. Mergo ya ibarate iki awake dhewe mung kokean le Gojek karo dolanan sing kudune sinau. Ya, Tru, dadi murid iki sregep sinau malah awake dhewe mung kokean le Gojek dolanan. Ngono. Dunia kuwi mau ya, Tru. Dadi awake dhewe dadi lali tugase dadi murid. Oh, monggo tugase murid iki belajar. Lah iya. Kudune belajar kok malah ora lho iki. Mulai iki awake dhewe nyuwun pangapunten ana ngarsane Maha Guru. Ya, Tru. Mergo awake dhewe wis lali oleh tugase dadi murid. Ngono. Sebab ya ora eneng sing iso maringi pangapura nyang awake dhewe iki kejaba saka Gusti sing Maha Kuwasa. Nyuwun awake dhewe supaya tetep dirahmati lan diparingi barokah. Ngono ya. Berserah diri mong ana ngarsane Gusti Allah. Jane rahmate Gusti Allah iki wis akeh lho. Iya. Rahmate iki jane wis diturunke nyang awake dhewe. Berkah iki ya wis. Ibarate cah sekolah iki kabeh saranane kanggo belajar iki jane wis diturunke kabeh. Umpamane apa, Tru? Lho, umpamane iki wong sekolah iki lak siji ana pelajarane to, Gong. Ha iya ya, Monggo pelajarane wis eneng. Bukune iki sing jenenge kitab suci. Ngono nek umat muslimin ya kitab suci karo hadis Nabi kae mata kuliahe. Utawa mata pelajarane. Wah, iya ya, Tru. Iya. Sijine kuwi sarana kanggo belajar ya wis dicepaki. Kuwi sekolahe ya wis ana bebas. Awake dhewe arep belajar ning lapangan ya kena, ning omah kena, ning kebon ya kena lho. Tempate engko kanggo belajar iki wis sak nggon-nggone disediakake. Terus dicukupi sak kabehe lho, sarana kanggo belajar lho. Makanan-makanan, banyu, ya Gong ya. Oh iya ya, saranane lak komplit. Arep nulis-nulis ya wis dicepaki ana pulpen, ana potlot lho. Wah iya ya. Lak wis saranane lak wis komplit to, Gong. Iya ya, Tru. Iya. Lah kuwi kabeh mau kadang awake dhewe ora ngerti nek kuwi mau sarana iki malah dienggo dolanan, nggo Gojek awake dhewe. Iya ya, Oh iya. Nyuwun supaya diparingi rahmat lan barokah. Tujuane apa? Lah apa ya, Tru? Nah, tujuane kae, Gong. Supaya awake dhewe diparingi damai selalu. Dilimpahke ana ngarsan saka Gusti Allah. Damai di dunia, damai di akhirat. Lho, kuwi Gong iki saiki panyuwune lak ngono kuwi jebule. Oh, ngono. Mula saranane ya kae. Sembah sujudku hanya untukmu lho. Kuwi lak padha karo memurnikan iman to, Gong. Lah iya ya, Tru. Imane lurus tegese murni iki tegese ya sembah oleh sembah siange awake dhewe iki utawa salate awake dhewe mung kunjuk kagem ngarsane Gusti sing Maha Kuwasa Allah Subhanahu wa taala. Kuwi berarti imane murni ya, Tru. Lah ya kuwi sing kudu dijaga iki lak kuwi to, Tru. Oh. Ya, Tru, mong hanya kepada Allah menyembah. Ngono. Lan hanya kepada Allah awake dhewe nyuwun diparingi jalan sing lurus. Jalan sing lurus iki supaya iso kae siji kitab suci iki jalan lurus kuwi sing berbentuk tertulis ning ya muga-muga diparingi jalan lurus sing tidak tertulis. Oh ngono ya, Tru.
Mula sing tidak tertulis ki sing jenenge hidayah. Oh iya, Nek manut ceritane para piyayi ki diparingi hidayah. Kuwi lak ora tertulis to, Truk. Oh iya ya, diparingi hidayah. Petunjuk sing tertulis karo sing ora tertulis. Terus setiap waktu, wis setiap saat, saben dinane iki mau nyuwun kuwi mau supaya terus diparingi jalan lurus. Sebab keselamatan ning awake dhewe iki ya ora ana liya ya saka pahalane Gusti Sing Maha Kuwasa kuwi sing iso nyuwargake awake dhewe. Pahala ya iya. Pahala saka Gusti Sing Maha Kuwasa merga oleh nindakake perintahe karo ninggalke larangane. Lah iki muga-muga diparingi iso. Ngono ya. Iki mau kagereng. Lah ya ampunanmu. Wah, judule istighfar. Ayo sesuk terus ki meneh Kang Gareng. Wah iya, Truk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.